Jangan lupa subscribe buat kalian yang belum subscribe dan juga bunyiin bell-nya atau notification-nya supaya nanti kalau aku upload video baru, kalian bisa menjadi yang pertama yang nonton. HUT RI Pitu Telu. Sentore, siap-siap. Di sak mene di yo. Peto yo. Si, kat cuma sampai trek kan. Sak mene. Si tak sel, sak biro, sak biro. Tolong tu. Nah, kan internet. Mene yo. Mene yo. Yo. Nyapa yo, yo. Sorok ketek yo delok ketek. Ojo rame-rame, Bin. Bin. Kok bocak. Rame-rame. Lak anu ne. HUT RI Alatnya juga. Nah, udah murah.
Cilik aku nek gene nek cilik nek gene. Apa teh nek gene ning ndi? Terdune lho. Siap-siap lho. Terus sing kene brodol, ono TPI. Iku tuh ya blender panu iki. Blender kan iki. Cekaan, Bang. Cek. Solasi, Bang. Solas, yo solas iki, Bang. Kelok, lak bersa iki, Bang. Cepat, Bang. Solasi. Terjun gas. Katon. Kita anu. Nah, separuh. Lah enggak ada dah. Tak bukae ora. Halo. Berangkat itu berangkat. Cepat. Iya dah. Dari itu. Delok ala. Soale anu. Karo karo ancor dijalankan. Tak ukleng. Dulu kawa di kompas sekarang. Ini. Awas nang apa upat. Nah, dia apa aku teman-teman dia. Boleh ya, Pak ya. Amin. Rakun nang sikile sawah. Ketok ro cok warak, bae oboran nang kula. Iya. Lepas sisa lagi cukup nang sen. Macam mana? Anu, saya macam mana?
Enggak, tapi ngalor kuwi. Rodo digeret ngono. Rono lho ngidukno. Ngono pisan ngono lho, Mam. Jane maaf. Neser ku lho, neser ku lho. Neser. Ngene yo. Nang spring lho. Men robek rono pisan. Kok lho, gakir. Lah aku sok omong tak tolne yo. Anu ngulur. Iki kok jane nyapa? Ade tuntun ngulur rono panira. Cari ana. Tuntun rono panira. Masuk. Pemalak anu mergane. Munggah. Tenang. Balen ndhuwurku. Lah mas aku nek ndhuwurku. Mosok bisa iki iki. Jangan nih. Anak sitok sing diantar nek blok pring-pringan. Parah to. Lapo pat kata. Thank you.